Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangian malih nggih. Niki kaya sik deknane riyo besar. Lah kok iki wis tekone tepiran iki. Dadi setahun ini ora krasa. Mbah umek ning penggawean, mbah krana apa ae sing marakne awake dhewe gak krasa wektu kok tibake wis bali nah, Berarti kan setahun wis dilewati ngono. Dadi kesempatan bengi iki aku pengen ndutuhne ning sampean kabeh iki kegiatan arek-arek tepir keliling iki dadi sing dienekne ning musala Darul Hidayah sing enek ning RW 4 RT e, 4 RW Pitulas Dusun Pomo Desa Ampel Kecamatan Kuluan Kabupaten Jember. Jadi memang ben taun ning kene iki ya sing enekne rejan-rejan lah istilah e ngene iki. nyambut Uh, itu adha atau besar ini ambek panitia musola daru hidayah ini memang dia ini kegiatan kegiatan terbir keliling jadi ngelilingi desa jadi tadi rute ini yura atau memang terakhir yang melaku ya ada cili-cili tadi sing melu sekitar ini ada lima ngatusan gitu ya lumayan lah dadi wong tuwane sing memang sing arep melu ya ngatur anak ya gak gak apa-apa ya dadi melu mumpang. Tapi arek-arek arek. e dhewe kurang luwe ning sekitar 500an arek. Kanggo sampean kabeh mungkin nek ning desa-desa liyane iki kaya enek sing apa gawe kegiatan liyo tepat tepiran ngene iki ya mungkin ya beda lah seje panggonan iki biasane beda Tetapi iki ning Pomo iki memang rutin jadi bentahun memang di enek nih ini kegiatan ini di kanggo meriah nih iyo kanggo nyeneng nara cilik-cilik soale arah cilik-cilik saya kiki lek like, kak tiga kegiatan kayak gini ya mungkin opo ku jenenge terus dulanan HP terus lek like, enek kegiatan ini kan iyo ben podo opo ku jenenge seneng jadi meriahnya acara takbiran yo nyambut hari raya Idul Adha 1446 Hijriah. Lah anake sampean nyedeki riyoyo kok ibu wingun kong apa bingung kon ngetokne pring kuwi aja mbok seneni. Dadi anake sampean iki mungkin njaluk ya, pring memang arep ge nggawe oncor, dadi huh? krungu. Berkeliling, jadi kita jadi keoncor harap melu mungkin jadi ar tepiran ini biasanya ar cek cek ini buwingung ini kayak ngoncor jadi mungkin harap melu ini ya jadi senen ya, hara -har... ini harap harap kita ngongkon gulai nih, ring anu berarti mungkin terakhir harap melu ya tujuannya kan ya yang ngerame ini ke nyambut idul adha ini kan hari besar hari raya besar justru jane saiki iki sampean neng medu Madura mungkin ya nguwun ngono iki yo nyambut hari raya Idul Adha iki lebih meriah timbangane Idul Fitri memang seharusnya ngono dadi iki panitia-panitia iki sebagian yo nyekat-nyekat ning ngarep-ngarep-arepatan ngono dadi ini memang arep cilik-cilik tadi kondisi dalan iki kudu di apa kuwi jenenge kudu diamane lah aja sampai enek kendaraan sing banter utawa pas gak roh arek sing mungkin roto nengah maku nih lagi panitia memang nonton kayak contoh nih panitia sing ngetut nih memang oke okay. enek Pak Amri iki enek Sopo Pak Indro mati Pak Teguh terus Pak Ali lagi sing ngetut nih Arak-arak terus, ya. Tadi jenengnya arak cili-cili, engkau enak sih ngelah mendalam. Mungkin enak sih ngopo, jenengnya sandal lepet huh? doang. Hah? Wih, anak-anak ini kan iso bantu, gitu. Tadi kalau woyok ibu-ibu ini sih ngetutnya anaknya, mungkin kumalahan naik arak cuwi, liat barang digawangin. kan saking semengi, ternyata saking semengi nyambut itu lah, tadi. mulai sak umur-umur saat iki lah ade kudune nduduhne emak eh, itulah iki apa dadi arek yo aja mung dikejar-kejar tulan ngono kanggo kanca-kanca sing wis dadi anak cilik bisa manut band nih melu at the link bareng dukung justru rumahan nek kadung ora gelem melu ngene-ngene iki malah bahaya saiki iki dadi arek saiki memang dikeki utuh dikeki pendidikan mulai gini cara mulai awal kanggo sampean kabeh mungkin sing wis duwe apa wis duwe arek cilik iki ya mungkin wis paham lah kok dadi arek iki memang saiki wis nelot angel ngene iki tepiran iki mlaku ngubengi desa Pomo ya ya ora sak desa Pomo separo desa Pomo loh kuwi kurang luweh paling neng sekitar kilo lah jorok so total yeah, perjalanannya yeah, hara-hara jadi yorak ada ato nemen soalnya wong yor cak cilik-cilik ngelewep gini le adu-adu kayak yor penyibisan kan yorototnya marih ngepas enek apa-apa nengi tinggalan jadi panitia ki yorak banter melaguni soalnya yorak cilik-cilik terus yorong wedok-wedok bareng ngepesen okay, jadi yor nyantai lah karo bengsa umoi yes cukup lah kanggo sasa cilik jadi ini memang rutenya guru teko langgar yang mau kamu soalnya mau munyer kurang luweh ya neng rong kalau balik teko langgar jadi kanggo gue sampan kape le seneng ngambil informasi sehingga sampai niki ya sampan ambelek like, bawa sampan komen yang isor. Iye lek memang rumangsa lek iki ya enek manfaate kanggo sampean kabeh ya sampean kanggo kanca-kancane sampean. Lek iki memang ya sekedar ngono ae lah iki dokumentasi timbangane acara kayak ngene iki opo kuwi jenenge e eh, meriahe are arek-arek memang ya enek rame lah kanggo are arek sing melu ora koyo ati wong ya wong kadang ora tapi kanggo narek kegiatan ngene-ngene iki sing mungkin sok mben Zaman oh cilik aku biar aku tau ngubengi pomo le barang wis keti kan biasa terus metu do omah kan mungkin kenang-kenangan sok Jadi dadi iki iki wis mungkin sekitar setengah perjalanan ini melakune bocah-bocah ini sekitar setengah perjalanan Alhamdulillah kan mau yo orangnya sing kendala yo orangnya alangan jalan jadi bisa cili itu seneng yo Alhamdulillah enak yo apa jalan tepat roda sepi ora rame rame nemen yo enek si ciluru kendaraan umum sing lewat, tapi secara umum penak dalam lancar tapi yus panitia mu yus ora meneng tadi panitia mau yus mau kanggo joko hari soale ini memang jalur gede dulu tadi ningkono mau enek kendaraan kendaraan gede sing lewat saya so, urungnya tak lanjut aku yang jalur sepuron yang sampan kape. Lek gambar ini memang yuk gambar bengi kayak yora pakai lampu, yuk iseng lampu soalnya. Mm. Soalnya atuh memang jarak ya, jadi kak iso jangkauan wong lampu embongnya yuk kak sepiro bara yang ini, jadi Yowes wis apa yang naik gambar ini, sementing, iso memahami lah memang keadaan kok ini keadaan nih belayu belayu, nah, tadi Jus ngetuk narik cilik-cilik Tapi aku dhewe ya seneng ngono soale eh ning desa kok ya tibake kok ya rame ngono lho. Donge like, iki metu kabeh Umpama metu kabeh so, e, eh, ya sa bae. Mboke sapake Tapi ya abis, alhamdulillah acara tahun iki ya meriah ngono kok. Sajane engko mari ngene eme undian, nanging ora tak keneng video iki ya dulur-dulur. kale engko lek tak kene video iki wis duwa ngiki wis duwa to. Dadi insyaallah engko sak bare video iki yo tak tambahi tapi video undian ngono ana neng apa tebiran iki yo wis ki ngeramekna. Musala Darul Hidayah iki jane ditekem sek 2 taun wingi nane. Yo sek setahun lah pendek yo yo. setahun lebih ditilah lah benda Rioyo hidup Fitri wing nani lah nengkono memang di ya wis ngenek acara ini kiyo yaw, Alhamdulillah ya meriah lagi like, dilanjut neh neng tahun sak bahariwi. opo ku acara tepir keliling terus, nge hadiah -hadiah, ya terus engko enek hadiah-hadiah ya nanti yes pokoknya ben rame musola ini ya Alhamdulillah musola darul hidayah ki memang bendinani kegiatan jamaah barangnya memang dia selalu full ora ora enak bedanin lho neng dino lan masih keadaan repot kayak apa lingkungan musuh lagi memang nyempat nih apa sholat jamaah jadi memang yo enak positif kanggo contoh musola musola liane orame api musolae tapi engko blutang jaman tapi di himbo musola yo ya mungkin sing enek neng kono kono yo ya iso tadi apa tiga contoh lah musola dari hidayah itu jadi memang ben sayur rukun warga sekitar musola ini mungkin kurang dulu ya ini enak sekitar setengah lebih Wisan nih tadi bocah-bocah ini, jadi, bucah -bucah ini bis, kita ayo ya, podo lempoh tapi biasa melaku-melaku nih ya, melaku -melaku. ya cenderung arah cili-cili tadi -cili. kendaraan sing neng arab barang gue koyok sing son barang gue mau memang jadi ya, jaluk ora oleh banter-banter supaya bocah-bocah ini orang pondel pundil jadi melakunya nyantai oh iyo, coba lali kok sampan main di ora subscribe ora huh? komentar Lagu lagi main di Wattoto. Yo sampan tinggal nih komentar. Eh, kanggo dukung channel ini. Yo tak, memang tak isi ingin yo kegiatan sing enek neng diso diso. Yo rapopo mungkin enek sing pengen ruh neng desa kaya opo kan iso kenek digawe delok-delokan. Dadi memang iki diarani gak niat koe enek sing kok gak niat gawe channel kok mung syukur ngoceh. Huh? Meneng, ya dadi memang memang opo ki channel iki wis tak gawe biasa les so, opo enek. sem penting sampan kape iyo karo setengah ke dokumentasi iyo sampan sing pengen roh apa kegiatan-kegiatan utawa oppo ya, sing enak neng disitu, isong video sing enak neng daftar neng jero channel Iki sampan gula ini gue pertanian yo sembaranglah sembarang lah Baliknya, neng masalah tepir keliling iki jadi iki wes mulai akhir gitu jadi maturn wun kanggu saman kape wes ngetut ni kegiatan bocah bucah-bucah kisi ngene neng enti so i enek wong tuwe barang bocah taran i bucah-bucah kuseng tuwe e ga terimu jadi wiki kegiatan iki apa wiki jenengnya memang kanggo umum tadi sajanya masih wong enti e yoleh mpomo wong dusun-dusun sekitare ini yora masalah mek lu wong jenenge tekbir keliling dadi takbirmu yang weke umum. we wong Islam kabeh saenake. Dadi masih sampean kabeh neng di panggone ya oleh melu takbir yes Ya ya kanggo sampean kabeh sing delok video iki mau mulai awal sampai akhir iki. Iki perjalananane takbir keliling iki wis meh tekan Nggen, ya meh teko Musul aneh. dati matur nuwun nggo sampean kabeh sing wis ndelok. Nek enek apa-apa sampean komen iso. moga muga neng Tahun-tahun taun sabare iki iso apa lek iso berlanjut ngono ya kegiatan-kegiatan ngene soale kegiatan ngene iki kan nglumpukne warga. Dadi warga-warga sing enek ning kene iso guyub rukun. dadi kabeh kuwi mau tujuane ya silaturahmi ya takbir dadi nyambut Idul Adha Mungkin cukup sakmono ae ya tak akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh